Kawis terus samapa ing gati sawega ing diri para waraga ingkang ngayahi jejipangan wonten ing madyaning pawiwahan ingkang pranyata adi luhur ing ajeng niki kang wirastan Sang Suba Manggala Suba Manggala pinagan dening wanita kang sembada ngayahi karya katingal gandes luwes sesolahe tansah meraati kalamu Cirandra ing jaman Murwa kadya Dewi Srikandi putri saking Pantaradya ya garwaning Raden Arjuna Raden Permadiya Raden Janaka kalamun Cinandra ing jaman madya kadidene Waryanti saking Tanjung Anom niki garwane Manggala Yudha Sutresna lumaris sawurira Sang Suba Manggala yakti punika kang winastan Manggala Yudha talang patiya satriya sakembaran katitik kembar busanane kembar warnane kembar dedeg piadeke ya kembar bagusi wonten ingkang lumaris sawurira nenggih punika kang winastan patah sakembaran ingkang pinaragan dening kenya-kenya alit tinon saking Mandrawa katon dewa-dewa kadikumpula kecara kang bisa tata jalma lumaris sawurira patah sakembaran yakti punika kang winastan Putri Dumas pinaragan dening kenya-kenya taruni sedayanipun maksih suci dereng nambut silaning agrami kawis tara sampun prapta nggih ingkang tinuju Sang Suba Manggala keparang asong sasmita dhumateng pengantin saripun mugi keparang jengkar saking sasana rinengga jengaripun risang pinanganten saripun estu wis antuk jatrining Sri Narendra kawis tara samapta ing gati Sang Suba Manggala keparang asong sasmita dhumateng risang pinanganten sarimbit mugi keparang jengkar saking sasana rinengga jengkaripun risang pinanganten sarimbit kadherekaken ulngiling ketawang langen gita Sri Narendra
titi tataning kirap sigra jengar saking sasana rinengga pengantin sekalian mula dadi endahing budaya luhur kawistara tindak simaloka lambean merak kasimpir ria gajah oling pansamyo ling liniling sinten to ingkang sinaraya hanawung krida minangka cucuking lampah datan sanes nenggih kusumaning ayu Aliana ingkang pidalem saking laladan Kecamatan Cepu Kabupaten Blora Mustika Saurira sang suba manggala yekti punika yudha manggala satriya sakembaran sinten to sekaring pawiwan ing rikalenggan menika datan sanes nenggih pinanganten sarimbit pun Bagus Janu Sena Saputra kalian ingkang garwa Erna Puji Lestari ingkang hanggung agekanten asta datan genggang sarambut punara sayuta prasasat renggang gula kemebyur pulut ewandene lumaris saurira nenggih punika Rama dalah ibu ugi kadang pisan sutresna Bapa slamet dalah ibu Suli ingkang tansah tutwuri murih bisa handayani niki saking prawu penggah beliau kawistara sampun paripurna kirap ingkang angka setunggal wis prapteng unggihan kang tinuju sang suba manggala keparang asung sasmita dhumateng pinanganten sarimbit tumuju wonten ing sasana Panti Busana ing pangki badhe nglukar busana kanarendran hangrasuk busana satriya tama monggo Ibu dergi hanyerengi cengaripun risang pinanganten sarwit saking sasana Panti Busana kairing ngunggeling lelagon Lintang Asmara sinarang suba manggala Aliana siang pantara ratri mung eling manis ing ati biuh-biuh suba manggala Ayu marang sang Hyang Lajmi kangen kang limputi lintang bulan dadi saksi ubayane datang balenjani janji sebaya mukti sebaya pati
sadèrèngipun mangke kondur mliginipun sedaya keluarga saking Bakalan kasuwun foto langkung rumiyin. Ayo Pak Indro, depan Pak Indro. Wonten Pak D, Bude, Bulik, Pak Lik, monggo sedaya setunggal boko setunggal kasuwun foto langkung rumiyin. Monggo menika ditenggo mangke sabibaripun foto paring pangestu kaliyan Mas Danu Ki Mbak Irna menawi ngersake kondur saged mangke. Armong sadèrèngipun monggo foto langkung rumiyin. Ayo tatu sing tak
terima kasih banyak Bos Hendro. Nggih, ana ibune Sawerno. Makasih bagi semuanya. Dan ini satu persembahan berikutnya yang dinanti dan yang ditunggu. Boleh pinjem dulu, boleh foto, boleh pinjem nanti dikembalikan. Dikembalikan ke sini lagi nggih, Mo. Injih alhamdulillah niki ngaturaken wilujeng siang nggih Ibu. Niki pengembang pengiring saking pundi Kang Mas? Saking Blora. Saking Blora, alhamdulillah. Nek ngeri wong Blora iku gampang lho Mas. Gampange piye? Wong nek angger lemo-lemo ginuk-ginuk ya wong Blora kabeh. Tandane ayem ngeten iki. Lah iki wong ndi? Kula sami Blora makane awakku gemoene ra kaprah ngene iki. Luwe HP wong Blora timbang sampinge Blora. Lah pripun? Lah kono gelinuk lah iki gajah. Kok gajah? Mboten sing gajah. Dek wonten sing ngrasani. Kenapa? Iki ibarat wedok sapi koyok sapi Brahman jarene ngoten. Ini dia wanita berbulu. Kok wanita berbulu? Wanita kados danten iki gadah bulu lho, Mo. Iya. Bulu halus, bulu kasar. Maksudku yo ngono. Oh ngoten. Bapake nek ningali aku kok ora kadhe belas lho, Pak. Katon gumune napa pripun Pak jenengan, Pak? Ya Allah, kok tak saanjlok ae ngeten. Ya Allah, pinaringan asmane sinten Bapak niki? Pak Parno. Pak Parno, ampun redeg nggih Pak, istighfar ping 3 astagfirullahaladzim. Biasanya tiang nom ngeten kalih tiang sepuh ngeten iki salaman riyen Mo. Salaman amit nyuwun sewu nggih Bapak. Tepangaken kula Aliana. Kaping kalihipun nggih niki Mo sing paling penting. Nggih, Sing paling penting nggih cipika-cipik. Loh. Pak Parno. Pak Parno ampun sepuh ngeten iki tesih. Ya Allah mbari era kaprah apa meneh. Dalam kok mundak muntah. Kok muntah pripun neh kilo wau paling kalih baten lho Mas. Iya. Aku mangipi apa iki ngono. Lah nggih alhamdulillah saderengipun kula lak salam riyen nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ampun diliriki mawon Pak, kula jengking diliriki mawon jenengan iki. Niki istrine sing pundi Bu? Pundi? Oh Bu ya Allah, aku kalih Pak Parno iki wis mukrem wong padha lanange dadi mak-mak ngeten iki halal thayyibah. Nggih, Ma? Iya no. Lanjeh. Oh, padha lanange kok. Ampun sere lho, Bu. Mangke aku dadi wanita ngene iki jadi-jadian jujur, Ma. Iya. Sanjang saderengipun riyen ngondak Pak engko kecelek Pak sampean. Lanjeh, alhamdulillah niki sing jawab salame kula dongaaken mugi-mugi pinaringan sehat wal afiat Allahumma. Amin. Pinaringan rezeki ingkang lancar kathah barokah Allahumma. Amin. Sing wedok tambah ayu ginuk-ginuk kaya aku Allahumma. Amin. Mbah Dok nek ningali kula kalih gedhe-gedhe ngeten iki kados entek nama jenengan Mbah Dok. Nggih ya Allah. Nama Mbah Dok kaya ngene iki. Iya, baik ku nom-nomane ya kok kuwi kuwi. Cantiknya luar biasa sekali. Nek yo ora nyanyoh ngono kuwi nek mbae. Dalem ora nyanyoh kaya kuwi. Wong iki ibarate Laura omah kok, Ma. Pengen ngertos Laura? Apa kuwi? Lanang ora wedok ora, Oh, Mbah. ngono. Alah Mbah Dok ayu dhewe. Tak ninune. Ya. Nyebut Mbah, nyebut. Kak nyebut pripun? Nek senyum iki rada malu-malu ditutupi. Iya. Mergo untune wis rada entek. Alhamdulillah niki cantik sekali. Alah. Ya Allah niki teng mriki sedanten mugi-mugi pinaringan panjang yuswanipun Allahumma. Amin. Sing gadah hutang bentang lunas Allahumma. Walah bantere ra kaprah Mas sampean. Utange akeh dhewe. Oh, kangge penyemangat kerja ngoten niku, Mo. Iya. Lan nggih, alhamdulillah niki matur sembah nuwun ugi Rama. Dumateng hamangga gati Bapak sinten Rama? Bapak Jari, Bapak Ibu Jari. Suwarti. Nggih, alhamdulillah niki ingkang adicara nderekake mangayubi aga teman-teman kakalih nggih Rama. Nggih, Mas Janu ugi Mbak Erna. Kalian Mbak Erna. Kita nggih. doakan bersama monggo. Niki luar biasa sekali nggih, Mo. Mbak Erna sudah dasarnya udah cantik. Cantik. Disulap dari tangan-tangan ajaib Vivi Rias pengantin tambah cantik lagi. Iya betul. Alhamdulillah mulai dari dekorasi tata rias Dekorasinya luar biasa. jereng. Alhamdulillah. Niki alhamdulillah latihan saking pundi Vivi Rias pengantin Rama. Pripun?
Mbak Vivi Rias pengantin laladan saking Mbak pundi? Vivi saking Gesik Sumbirjo. Gesik Sugirejo. Nggih, kecamatanipun Derek Ngawen ing cakete kalih Banjar niki. Oh, niku pun Derek Ngawen. Sampun nggih perbatasan. Oh nggih, sampun alhamdulillah. kondang kaloko. Niki sampun melayani berbagai wilayah nggih. Melayani berbagai make up. Ada wisuda, karnaval, apa neh mantenan saben dina. Oh ngaten, nggih alhamdulillah nggih mau Vivi Rias pengantin luar biasa sekali. Ugi siang punika sinarengan musik napa Rama? Nusantana. Nusantana. Penyanyine Mbak Yuku ya Allah ayu-ayune gemoy kabeh awake wis padha iki cocok dina iki mo. Ha iya. Lan nggih, kula nggih nderek tetungagem teman-teman kalih Rama. Mugi-mugi dados keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah. Amin. Pinaringan putra ingkang soleh lan soleha. Amin. Lah iki aku sing gak setuju. Lah pripun? Oh, akhir donga langsung soleh-solehkah ngono iki. Tukulane kaya kowe ngene iki. Niki. Iya ngono kuwi nek donga dipisah. Nek kakung soleh, nek wedok solehkah. Aja soleh-solehkah. Tukule kaya awakmu iku. Ya kowe soleh-solehkah iku. Gak soleha tae. Nggih, alhamdulillah niki kangge bedal Manggolodo Mas Rama. Nggih, monggo dherekaken. Niki ada perkenalan dulu, tak kenal maka tak sayang ngoten nggih, Ma. Namanya siapa cantik? Sasa. Satunya? Aulia. Aulia. Ganteng ini namanya siapa? Ilyas. Satunya? Tria. Ayo adek Rene sampean sing gede-gede maju. Ayo maju. Cah bagus. Lah. Ya Allah gantengnya ra kaprah to, Ma. Aku nek rawang ganteng ngene iki bokongku gringgingen to, Ma. Kayak makanan sehari-hari. Lah iya. Kayak ngerti apa? Lah nggih, namanya siapa ganteng? Wilis. Kelas berapa? Ora sekolah. Wis pacar apa urung? Wes, gelem pacaran loro apa ora? Gelem pacaran loro apa ora? Mah, karo mbok dhewe mah pacaran? Lah kenapa? Dindo aku mau ngene. Mah, wedok sikile kapalan jarene. Mboten kapal niki kok. Iki pekerja keras tandane. Ayo ke sini satunya. Namanya siapa ganteng? Fajar. Satunya ayo ke sini. Satunya namanya siapa? Dika. Ini mau minta lagu apa sayang? Gala-gala dueti Kak. Mau nyanyi? Atau dikasih koleksi dulu sing rancak ngoten nggih Kak. Kusuma Wijaya atau gimana sumangga? Masih bersama Santana Musik. Baturi sampeyan aku wedi nek dituntun iki gledak kok Kak. Nggih, masih bersama audionya apa Mas? Togi Audio. Operatornya gantengnya ra kaprah. Sembuh. Joko. Puluh-puluh tenan iki. Gokil lho, Ma. Jenengan ngertos gokil? Iya. Gosong kilang-kilang. Pite. Sampeyan yo mari ambek wara-wara ayo, Kak. Masih bersama Santana Musik dan juga Vivi Rias pengantin semuanya. Nggih. Oke, ini jaket semua nggih. Kondur dumateng sedaya para tamu. Mriki nipun sedaya mangke ingkang terkagum saking laladan Tempurjo. Mugi-mugi kondur panjenengan sedaya saking Wisma Pahargyan wonten laladan Kedung Rama tansah tinebena mringga bayo ing margi ngantos dalempun soang-soang. Semoga kemarang aturaken sugeng kondur matur sembah nuwun menggah karuan panjenengan sedaya. Sini ambang sasmito sang kumbang wayang rajang pucuk sari
Manggolo goyang. Yo, melak ya. Gak joget tak ambung. Ayo joget. Rampung gak medun-medun iki kok. Ayo ndang melu joget. Siap. Asik. Ayo tangannya ke depan gini. Atau ini yang lain sumangga, bapak ibunya minta lagu, request lagu sumangga. Niki katuraken bareng Santana Musik di sini. Yang mau request lagu untuk bapak. Gimana Beb? Nyanyi lagi? Ini ibunya mau minta lagu apa sumangga? Ibunya tadi katanya mau nyawer ya. Ora iso dadi siji. Kalian ibu sinten iki, Bu? Ora iso dadi siji. Kalian ibu sinten? Bu Yuni, ayo teman-temannya dipanggil ke sini, Bu. Iya. Heeh. Mungkin jenengan kalih rencang-rencang mriki langsung diaturi langsung diaturi. Nggih. Biasane yo kuwi mau. Sing endi? Anak DP-ne, Kak. Lah iya. Ndak mau gak wis dikeki lho. Hah? Ndek marah wis dikeki urung. Yo sampeyan Bang.
Iya, aku Aisyah. urung. Monggo jenengan badhe nyanyi malih monggo. Oh nggih, niki sumangga dek wau wonten pambudutanipun. Napa? Ada gubuk asmara. Oh, gubuk asmara. Sampun katuran apa dereng dek wau? Dereng. Oh dereng. Kang Mas. Oh, ayo ngene kok mbok celok Kang Mas bedosan. Ayo melese. Kang Mbah Mas Ayu. Mbah sae Kak. Ning Mas Ayu. Nggih monggo dipenajengaken. Sayang, Pak betah dong areng sampean nang kene. Ingat dibokong kowe sampean. Hah? Ini leset banget gak sih? Wow, gedung cantiknya, Bu. Bareng Santana musik di sini ada Vivi Rias Pengantin. Ajak ketemuan yang Karang Talun ya gas ae lho. Sing endi milih sing ndi? Aku sing ireng lan. Ketake Iku lezat kabeh banget gak sing sih? pinggir tengah apa sing paling kene? Aki, ya sing pinggir dhewe kuwi. Gedung apa sing banget, topinan Bu. kae dagangan kuwi lho. Jenenge Ya sapa, Mas? Allah. Heeh. Lili jenenge Lili. Mas Lili. Iya ya Allah. Mas Lili. Lili. Halo. Mbah kowe. Ayo, Mas. Ayo Mas. Cedetan sajroning ati. Detan lontong saya marah ati. Antar suwun. Aku kowe dadi garwa. Aku lare nang gubuk asmara. Santana musik
gubuk kae nyewati kanthi besok ora bakal lali gubuk kae kebak cerita wayangange kanthi katrina. Ayo bapak-bapak sing ngajeng mriku, kok jenengan ningali mawon mboten mriki, Pak? Ya Allah, Siti. Lah yo, kok mau ndak ngipi karo aku lho, Pak? Malah gira-gira sampean gak joget mriki. Gak ngerti piye, Bu. Lah yo. Lah, Ayo, Kak. ayo bapak jadi Mboten Tangerang apa-apa, Bu, kesini tak bisa kancani. kesini. Heeh. Ya, ayo catat. Heeh. Cedetan sajroning ati. Saya merhati kuku wedati garwa mereka leren ning kubur asmara. Inje kebekas rumah sampun. Ini tadi ibunya minta request